Ampun tenane. Noto selange dhewe foto. Toh rek. Iya ya. Apa mekat apa apa gelas iki. Arep posting are. Arep kirimno ning Iran. Kowe ya? Ketok. Iya no, to wae rene. Apa? Lakoni Surata kalau ya. Tan lho. Postingan iki. Kalo cang nganyur kalo, tak tunggu kalo fotonan. Tunggu manuke nyerobot ra ro. Mure pari cerita piye iki bendane. Hah? Mure pari cerita bendane. Jujur. To. Ngono matengan kon mari. Padha ae pari nggonku. Ora wi moto apa gam. Moto tenan. Sapene. Tak larang ngono. Apa kira dia perosokan wi. Apa kan mau kok ngono ngecek kae. Iki kencengno kene kek ya kono mengko saiki ya. Sik to sik. Arete ngono. Aja mblandang sik. Ini gak nyambung. Jadi kidulmu lho. Enggak engko kono nek gede. Pas. Kita. Pas. Engko dienggono saiki to. Ya ora apa-apa, lah ya kuwi tak omongi. Ah wis wae, kok buang kok. Ya angkrik to, Pak. Ngelep. Iki lho fotonan bingung. Gak lah wong ngelep apa jenenge sawah sing pari kurang banyu kan menawa wae to. Dilaporno. Dewe sumurna. Arep dilapor wae. Ya, alah, alah. Karetin ndek. Ape kae tapil. Karet beles. Ora Ya kono ke rane wan kono ke. Uculi ke tak uculane ya. Wes. Wes. Tiap enek soke ki enek karet. Tapi iki kantil lho. Ketoke ra enek. Sampai mana? Sampai murah mari. Jelek-jelek ya nunggu ae. Ya kuwi wis kono kuwi. Minta. Wes. Kita. Iki minter iki. Kowe iki kok ngencangno kok minter. Cumerno kabeh. Minter iki lho. mundur di anu ajak tengadir lho, Om. Kurang sih tak. Tengadir lho. Ya, ngono kenceng ngono. Ya, kuwi kan tak kono sampai muntir. Miring ora apa-apa, penting kenceng. Wis sampai ucul ya. Nek cekel ngono niwonengen. Nek ucul kembur. Noto neh. Hadiah foto ir terus foto Pak Umi. Obong tenan iki. Pas tengah cekelen. Iya, gitu. Pas tengah. Gitu. Tengah bolongan. Tengah bolongan karo mundur. Nah, iki lho, Pak. Lupuk. Malang totong malang morat mari dulu. Tenan. Ini tengah kok nggih. Sing ki diudarke. Yo aku mbok dating kok. Apa sih iso tolong? Kalau unyune ra mrene. Unyu tangan. Unyu nek jebeng tok. Ini kan yo ora. Ini padangan sih. Wes gerak nang ae anu. Satu ucul. Ucul rene. Kuwi gongetan. Oh, suwata jadi bang rati liwat lepas. Sing tolakan iki.
mlebu. Alang kowe dilihat kowe nang sini no ya. Lang angel uyune ra. Ada sing jar. Jar. Ya tekan ae. Yo kok oso. Wes ya. Bang tenan minggu ya ni ya ya. Imam kena Imam kena foto. Imam kena foto lagi. Ya, lang foto. Biar selang ngene kok. Gimana kira kurang kenceng. Pondong ngene lho, wasit to lho. Pondong lah ngene. Engko totongko. Yo, aku bareng di diamput nang foto. Foto. Wis to lho, wasit to lho. Gak kesuwen lho. Wah. Ngene kok bingung dakno. Ha wis prai ya. Obong tenan ngono. Unyu iki. Pas kok sawahe medun banyune lho. Model banyune sapa? Saka banyune. Sik. Yo, lar selang kok. Nah, wasit to, mbae lah candi lho. Oh, wasit. Oh. Oh. Engko muntek perang jam banyune. Hah? Entek perang jam iki. 10. Kamu Aku jam 10 nganti jam 10. songo Ada bro. ditarik 150. Tanggo. Alhamdulillah. Aku gak pakai. Ya omong mae to sakmono mak narik ngono ya wis to kok. Kok lha piye kok? Bener aku sing bayari nggo duwike tapi Om. Sak Om. Telepon ya. Om, barang endi kare? Ngetan. Iya, ngetan tengah ger. Lah mau apa selang sakne dawane kok? Apa? Selang dawane kok. Ayo ngidul. Wis dhisik loro. Ngidul ditotot iki. Yo yen penyakit sapare. Heh. Sik. sing ngonekno wis kono. Ngenteni. Sing ngonekno apa? Pame. Pame apa-apa? Apa jenenge? Pam apa jenenge sumure? Jenenge sumure apa jenenge? Jet pam apa-apa? Apa jenenge? Oh, si beli apa sing ngonekno si beli wis ngenteni iki lho. Noto selang orang cepet. Karene telepon dhewe. Sik. Hei. Walah.
kene iki makane. Wes sembung. Tak sambungno. Oleh penganyangan 700 bapakne piro? Ono rene por e. Oleh 600. Hmm. Nah aku 500 wis, tak utang tapi. Aku 500 tak utang. Iki buka ndi? Ini yang jangan tak gelarno iki lho, mlebokno. Jawa sangmu ki. Enggak ora tau aku tunggu. Ono Kowe mlebu ndi? Wis tandang nang mlebu ndi? Pari kok mlebu ndi kowe? Tata sapi, balik ngene, iki bentekno, ndakno sapi. Balik. Nah, cekel, diringkos. Pucuke, mlebon selang, mlebon pari. Jengkeng. Nah, wes jengkeng. Pas pari diringkos to, diringkos cekel. iki ana banyune sampe lor kok. Lah, ndang mlaku to, anggere bodoso kencengno. Goten anu ku. Ketemu ade kok nopo kenceng iki. Gak kenceng, engko mbok engko gak nyelotan. Terus ya. Kok terus kencang. Oh ngono, lah ngono. Terus ya. Dawa iki pas kulon, pas embong galengan iki. Ora aku tunggu. Ah kok ngengkel galeng kamu ki lho luweh kok. Ora kuwi. Terus. Ndi? Kuwi ngok ngidul tantan. Terus. Terus batekne terus. Takna lemah utang sekil Iya. Ya mulat berarti kayak mubet tuh paling iso mampu. Lho, mula pasti kinyok lho. Wong arane macane gedeng rene gak bayu lho. Tapi ya kok. Ya dewa piye yo balu bisa to. Barang ono ra mesti ngisor. Ayo batek yo metu. Banyu tok wisan. Hah? Tengah ta. Ora metu batek terus. Batek terus e. Lah iki kowe balik neh. Batek terus. Batek rono terus. Terus batek. Mau kamu jawane selang jawan kok. Iki aku tak kencengno mek embong kono, karo galenganmu kono lho, rono. Iya. Terus yo ngidul menisan kok kayak galenganmu gidul telur. Iki dulu pisan. Itu lo kencengno terus kayak galenganmu ngelor lho, gidul ngelor. Iki di Jawa lho, sampe Jawane lho. Sakit dulu. Gidul lo kayak galengan lor. Iya. Gak kene to. Tak senengmu. Kene kidul. Ngetakno jauh apa ngetakno ndang? Iki ngeta. Wis batek. Di Jawa iki. Kandi. Itu di batek kono, tak tekane kene batekan kok. Bawa jan lho. Ya wis di batek. Batek yang nekok bareng Bali kok. Coba tangi. Batekan kono. Terus. Ini dua ketelange kok. Idek ya kowe pawe meter enak kok. Terus. Terus. Hop. Sik. Wes dibatek e. Engke domung dik-dik loro tepak. Ini dik-dik loro kene terus domung Jawa ana 50 meter 100 meter kok. Lah iki sembungane nek kene kok sembungane. Wis sembungane kono. Mas kuwi dik-dik kaya kene Mbah, kene kaya buka kene terus buka kene ngono lho. Wes.
Kan yo ora. Nek pas galeng kono erek. Tak gawe iki bene kok. Ki sembungane kene. Ngono apa ngene. Ora kan. Kamu kono eneng dicek kok. Sebut kene kan galeng kan kene iki, pernah kene iki kok rene. Wis di tengah kene iki ngono lho. Wes. Wes ngono kok. Iki lho foto. Iki lho. Ngono. Apa antar banyune karo banyu. Wes. Ya, terus ya. Terus ya. Mari mun kata. Pinter buka. Ya Surata kon nurut kene sik to. Ya, kok kene. Kalau lagi di bulan Kayak enak kene hubungane. orang pakai ini wes menengah burak wes. Udah benar selalu. Mulai banter banyune san. Ya. Lah yo wis mulai banter banyune. Untuk banter san. Betul ganti kok.